Nah. Wah, ayo tambah ayu iya bareng nganggo lendang ngono ya Mak. Saestu napa Pak? Wong wedok ki nek kambi Jawa ngene kudu nganggo lendang apike. Dadi esuk disinkronke nek apa jenenge kebayake kuwi apa jenenge iki pink ngono kuwi atau apa jenenge iki? Krem kuwi nganu lendange abang. Engko nek kebayake semu rada ijo kae lendange kuning mesti apik. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Engko nek klambine putih, lendange putih. Nah. Kok diblebetke sisan tekan dhuwur. Oh iya. Ayat Iya, diaturke karo para lenggah Mbak Ika Suhesti. Iya. Pepeling nggih. Peling mangga. Neno mangga. Rukun Islam kang lima puniki Nek kaya kowe Tiwi ngono kuwi Elisa wangun nganggo lendang. Pun Pak. Awake cilik-cilik. Oh. Nek kaya Tatin ro Ayu kae paling korden. Apa? Korden. Ya ora kok ya. Boten ya. Spray. Sembrono. Wong ya ayu kok. Hah? Cantik lho. Waduh, padune kowe ndak dikecrohi kuwi. Wis dipliriki aku. Iya, nganti mau dirasani karo Pak Joko lho. Sinden si Mas sindenmu sing nesunan ya nika lagi liwat nika. Pas dilalah Tatin pas liwat. Wah ya rupane kaya ngono lah nggih. Ganas kula aku ya. Ganas Bapak kowe. Enak. Katin dakno mereng para sesama Neno aja padha ditinggalke rukun lima niku Neno sahatate kang angka siji kang angka loro kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso Ramadan nindake poso Neno papat zakat ping 5 ibadah haji lelalu rukun Islam sampurna ya mangga karo dibantu ibu-ibu waranggana ya kure ya Mak iya ora apa-apa Mbak Ika nek ming ijen kalah ro gamelan suarane Ika ya arep wong Tanjung Sari ning suarane nek nyinden ora kaya nek omongan iya kono nek omongan iku ora kepiye nek kaya ngono kuwi iya ya Mak iya aku wis hafal aku rono bola-bali kok iya dek dilek anake dek miskram kaya
Aku lagi menggok gang kula Pak Seno wis tekan kene rek. Mulai. Ngece. Ora lho, kowe aja ngono. Aku malah justru seneng gek aku sing ora dudu wong kono wae aku ngapalke basa kono kok. Mergane aku seneng karo basa kono. Iya. Ning nek apa jenenge iki awake dhewe utawa Pak Kondang. Iya. Sekedap Pak nembe mayang nggih. Wayangan iki HP-ne dipateni to, Pak? Sopo Pak Kondang ngebel aku iki saka Jakarta ya arep ngundang sajake no. Iya. Ya ora apa-apa. Anu aku sing kudu wong kono ae seneng ngapalke basa kono. Rek kowe sing wong kono kok takon basa kono kok angel ra jamak-jamak. Aja isin. Ya, itu ciri khas dari daerahmu. Aja tok gawe isin. Ya, justru itu kamu banggakan. Ngono ya. Iya, dadi kowe nek nyinden ki nek tak jak omongan ngene iki ya ora usah tok gawe cara ngayojo-ngayojonan injik Pak ngono ora. Jarine kon alus. Heh? Aluse wong kono ki ya tetep kaya ngono kae. Piye? Lah ya kaya nek kowe omongan nang omah kae lho. Kowe nek pas ono tekan ngene ki jangan ketelo cah. Jangan basem. Jangan basem. Supaya nek wedok dadi wong asu. Iya. Azu ora asu. Ora, asu dengkulmu mlocot kuwi. Iya, ya men ngono ya. Iya aja tok gawe beda. Iya. Aja isin karo asal mula bukane. Wong kuwi iki bumi kelahiranmu, tanah kelahiranmu. Ya, monggo. Pepeling dados.
Iya. Suarane ya apik. Pasuryane ya apik. Iya.